Ayo, lagi minta doa restu kepada Bapak Lurah Suhanda, lagunya Rondo Kempling. Yo. Ya Cahayu Rene. Ya. Gimana Pak Lurah? Pak Lurah. Gimana? Sini Mas? aja. Oh, ya. Yo, diatur ke Rondo Kempling, kok katur bantu Bapak Lurah Suhanda. Asik. Tindak undi Mbak Ayu badhe tindak undi katingaren tindak wae orang Pak taksi dhewean opo ora wedi timbang anggur ronggo purun ngancani piye Cahayu kebetulan tak ewangane Cahayu piye yo Ibu Lurah penting Ning Semarang Mas tuku kelang apa anting-anting iya Cahayu aja semelang yo pinten kok dijamin Kempling ayu Bapak Lurah Suhanda terpinggir spesial Ibu Lurah monggo Ibu Ibu Lurah mungkin Ibu mau nyanyi Ibu Suhanda mangga Ibu aduh ampun repot-repot Ibu Lurah Ibu Lurah asik tindak undi Mbak Ayu badhe tindak undi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang anggur kula purun ngancani alias kebetulan ayo ini tak ewangane Pate
Zor. Matur sebansun, terima kasih Pak Lurah Suhanda atas doanya. J pancen Pak kula manis lho. Monggo pasukan saking Manggarai. Mas Bono, ayo. Monggo Ibu, pasukan Icikiwir. Ayo monggo. Bu RT ayo. Masuk monggo. Manis sedek kowe pancen manis. Pancen manis. Tambah manis yen ora seneng ngelamin. Yen mesem manismu nyumpuli madu. Saya bisa ngrontokke jantungku. Mas Bani, ayo Mas, ge banter kene. Sampean pancen ganteng, ketampen ganteng, yen ora seneng bandeng, bangsa alit mas, namine kampung, ngalor ngidul sampean gawani gendol. Kembang melati, Pak aduh Mail, dek, monggo. hati ronce-ronce, setengah mati, aku naksir kowe. Pasar turi mas ning Surabaya, aku ngerti sampean senenge godho. Hati iris-iris, aduh dek, tegulane cowok, kowe cah manis, dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Ya Pak Mail monggo, pasukan saking Manggarai. Pasukane pundi lho Pak? Pundi? Pak RT, Ayo Halo, Pak Pak RT. Tarik. Ayo ditokke. Lah, iya. Masuk. manis sedek, kowe pancen manis. Tambah manis. Tambah manis yen ora seneng lamin. Yen mesem manismu Monggo Pak De. nyumpuli Monggo. madu. Saya bisa joget-joget. Saya bisa ngerontokke jantungku. Ayo. Mas, sampean pancen ganteng. Sampean ganteng, yen ora seneng mandem. Bangsa alit mas, namine kempol,
mas iku watake wong lanang mas Wakit duh Mas Wakit ayo Mas Wakit iya Coba sawangan mas ngarep burilan iringan apa kok aku no ono sing kurang coba sawangan mas anggonku iki buburan kini yo kang mas isih sandeng rantengi wedoan aja gampang nesude kok aja gampang cemburu asik tresnoku iki hanyalah untuk dirimu lah serana wong ayu kejaba mong sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku ngarepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning ngarepku kowe tresno tenan senengane ngrentengi wedokan ning ngarepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning ngarepku kowe tresno tenan senengane ngrentengi wedokan yen pancen mangkono dek aku ngakoni salahmu mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing bener mas ojo ngrentengi wedokan ayam tentram anggon uripe bebrayan Cak Asri Solo monggo Pak D emosi ayo yo iya coba sawangan mas ngarep burilan iringan apa to kurang anggonku iki pupuran coba sawangan mas anggonku iki wadaan kene yo kang mas isih seneng rantengi wedokan gampang nesude kok aja gampang cemburu tresnoku iki hanyalah untuk dirimu wis rana wong ayu dek kejaba mong sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku ngarepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning ngarepku kowe tresno tenan senengane ngrentengi wedokan ning ngarepku kamu bilang sayang ning burine ra karo-karuan ning ngarepku kowe tresno tenan senengane ngrentengi wedokan
aja ngucap aku wis martobat wong wadon ngendika mbaya sing alon tak pikir kowe aja kuwatir nyatane buktine telung wulan rambok urusi nggon mulung main judi ora mikir kewajiban buri cepet ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi aduh ya tarik sampai monggo Pak Mail monggo lho biasane ngejoget lho ya terus nggih Bapak nggih monggo aja ngucap aja aku wis martobat wong wadon ngendika mbaya sing alon tak pikir kowe aja kuwatir nyatane buktine telung wulan rambok urusi nggon mulung main judi ora mikir kewajiban buri cepet ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi matur suwun Mbak Tari. Ayo Mas GWL. Ayo Mbak Ronggo. Oh Mas Paket. Paket. Bos kesih. Wah, tak disawer kok. Oh, nyokek yo masuk. Wong ayu sing tak tresnani Reno wengi. Rena wengi wong tak pimpin aku ora bisa lali mong sliramu papujan ning ati masuk Mbak Mel Senadyan sepisan ketemu nanging gedene rasa tresnaku Rena wangi tansah nunggu arep-arep sok kapan kodormu sliramu sing tak tresno garwane wong Nang kene wae, nang kene wae. Nang endi? Nang kono apa nang kene? Nang kono. Ayo. aku wis kebacut tresno ananging ati kudu gawe lara monggo bola cokek hae dulu hae Ayo urun siji. Neng apa sliramu tega kaya tanpa
wong ayu sing tak tresnani rina wengi wong tak impi-impi Mas Kliwir monggo Mas Kliwir aku ora bisa Ayo, Mas. wong sliramu papujan ning ati amel senadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku sok kapan balimu sliramu Bos Kliwir monggo karwane wong Iya, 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 iya. Ayo. aku wis kebacut tresno nanging aku Ayo, Mas Kliwir. uga ya. gawe lara Mbok wedok. demang Ayo Mbok Eja. wedok. Gandong Ayo. mesti. Neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna hatiku kereta-kereta Gustiku lo nyuwun ngapura Mbak ya Mbak? Mas Dwi yang punya sepatan? Bos Dwi? Oke. Niki matur sembah nuwun, sampun. Endah boyo